Terus ini Mas. Sarah-sarah ngotot pikulan. Ya, siap. Pulirana. Gini tuh. Ya. Jopo nelongso. Zamane Buku, ya itu tak boleh gandeng. Iya karo berjuang. Anu Cek, kamu sama Rucuk aja. Boleh sama Om Cek. Besok kan sama berbaraku, nggak masalah. Mau aku ini bebas. Awak ngeloron apa kok iso coba. Ya. Loh, modus aja gitu. Kita aja kopok loh. Nah, itu orang kaget mira saya mau piye to sama kok. Loh, orang romantis. Wong saiki iki ya cinta butuh perawatan, tapi yang merawat butuh penghasilan. Tapi kan delok penghasilanmu piye, ngopeni wong itu iso ora ngono lho. Iki benulan yo skincare. Lho, sembarang kan olahraga ngawur. lah kene wajahe glowing. Lah yo glowing to. Kan kata-kata to. Pripun? Dolanan bowling nek beling. Artine Sing wedok glowing selanan golong-golong aku ya. tegese iki pola Pola ya. Oh, barang kayu nyerupis kok dindi. Gajah tembang berbet ini apa? Loh, tapi mesti selalu romantis kok, Pak. Mesti ngene jeneng lho, Pak. Aku sing Top moe. Ganti pelok Mas. Ya. minggu dhewe ning ada stop kontak kok. Ya, di bawah ini sing penak. Ya. Oke, Pak. Ojo sing nek. Ya. Jangan kula. Nek ra enek sidone yo gak asih kok parani. Ya. Jadi sing umum sing kakung mau terus matur putri jago. Ya gawe cicase deh. Apa nduk iki? Hah? Sing ndi? Sekarang. Sing gawe wong ayu ya? Oh iya. Kamu sama sana tuh. Duh wong ayu. Wah. Pepujane ati. Tangan gede malah gede kaos. Kuwi kok kudu suwe maksudnya nyapa jan. Ya wong nek cinta kan kudu nyekel tangan lah kaos sing jare Ya tetep serahkan to. Anu mi Iya. Kaya ngene wong ngandangas mara ya tidak. Petung dhisik. Dik, aku ora pengin sing muluk-muluk yo ora pengin sing dhuwur-dhuwur. Sing penting tujuane awake dhewe siji, Napa niku? urip wong loro. sampean yo ngono lagi yo. Iya, Mas. Urip wong loro pangan golek dewi-dewi ya. Ya Kuwi jenenge carane. Oh, iya. Carane keluarga. Wong omah-omah ki ojo Mau melu. mati yo kan. Golek penake dhewe. Urip wong loro mangan sing Mangan dhewe-dhewe kene. turu bareng ngono. Loh, tapi biyen pas dijabne ngono kuwi, Pak. Kudu bisa ngopeni aku pas turu. Oh iya. Kudu bisa lah pas nuroni ki aku pas melek. Oh iya. Ini deh, sembilan beliau. Ini deh, sunnah kok kena kejalan stres ya. Ya. Kaya Parangnya kepen. Kaya ngene wong kang ngandang asma. Iya, Pak, kok. Pripun raosipun, Pak? Ya ampun.
dunia ini kan coba ngomongin aja. Sewengi wis nyium pindho. Sik to, miyan kok gelem cium tangan dia. Ya belum tak bawa tanganku dhewe. Ono ki ya enak, Mas. Dadar. Aku tinggal. Gitu ya. Itu. Seliramu lho, suaramu coba. Ya coba. Sik to tak dirungkem lho. Pikir sing ngene bakul Bakso ya. Aku lek bakso, kerja makan favorit iki bakso lho. Aku yang dimakan dindi, terama bakso kaya uripku kurang sempurna. Sama kali gitu. Kamu suka bakso? Suka bakso? Jadi kita sama saya. Sik to. Lah awak sama seneng bakso sing seneng apa? Betul. Iki kok. Miyan. Ngene to. Aku lek bakso berdalek to tak kecap ngono kae. Oh. Lek iki tidak bro kopi. Lek iki sing ngene iki kudu dodok. Tuku jujur kok tak dibucuk laymu. Kene ra gas usane wong. Kono terus ya. Tuh dewa. Cakeme kok bosok. Kalau duduhe metu. Tuh dewa, duduhe bakso dicontoh iki. Wis kuwi duduhe iki. Apa to? Awakku dhewe. Kowe iku iso diantem iki wong lho iso. Satu dari nak rekomendasi. Apa to wah nyapok jangan apa Oh bisi aku blontor kan lho. salahmu Coba ya. lho pakai dudu kekasihmu lho iki jlobak nih Kamu bisi aku malah karo ya. aku bisa nang bisa apa Bisi aku ya. Ora iso. Ya mau ini. Ora iki kudu bisik. Aku ngaku kowe. Lah mau kopokan lho. Salah cikok borok. ayo jajan Rapi di bawah. Ya. Lho kok iya ngene apa to ya? Iki aku pengen karo. Kok serang ngono lho. Ayo nang wae. Iki wis enek jebul dhewe-dhewe. rasa komentar rasa komentar Ya wis ae. Ayo. Duh dewa Apa to? Jawa Togong Walas So Pemringamba Coba aku pengen ngomong suaramu diajak. Besok kapan? Dijak aku. Sing wedok ki ati ngomong Batang Wis batang dasmu. Kowe batang iso bagus. Ayo bagus kuwi batang. Kuwi teko suku. Bagus kowe batang kok disempurane ya iki. Ayo tekan lagi. Kenapa penting ya terus Mas? Aku di gepek. Aku ngomongku gepek dagelan ya gak lucu. Ya kan sih. Jalan kan Mas. Aku pesen malah kowe. Sesuk aku bakal teko ning omahmu, bakal tak tembung bapakmu. Lek kantor to bapakmu? Kok kamu Kantor bapakmu. Sukri. Itu kantor. Aku lek kantor bojone roplak. Oh, orang tuamu ya. Leset to. Kalau tak berantem ini dia. Terus medajeng.
Wah, iki ya kopokne. Kopok. Besok kapan? Ompong-ompong. Monirana kodo Upama sira nakoda sak teruse piye? tanpa prau Sarah banjur kepiye? Enjolatri Sak mestine sak misi ana tetembungan Sarah ing Jalatri banjur ketemu. Seto. Kaya nesu. Ora kajen. Aku bojomu ning katane ya. Ayo batang ae lah. Ya, aku ya sekali-sekali merasakan seni bertang ya. Terus, nah, ya, jangan marah. Ngono kuwi dirayu no, dirayu. Sesuk tak tumbas nih. Nah, Tak tumbas nih sesuk. Kenyang. mangsamu kok danyangan kuwi. Ayo ditarik sing jantan tenan kok. Sawan yo napa? Benda mesti yo napa? Apa? Mobil. Mobil. Sing enek remote. Mobil lah. Iki kok Lah kok aku sing kendel truk lho. Iki kok kendel mobil gede aja. uang iki koyo aku ini iki lho. Nyuwun apa pira, Mbak? aku minta 1 juta aja. Oh Eh. ya semua kalau gitu. Eh. Semua. Ki engko nek tak awene kabeh kuwi engko sing aku sesuk kabeh-kabeh. Ora Jangan apa-apa. Boleh nyuno bondo dunya, nek lek aku lagi kan yo rugi to. Sing penting ku nyuno ati tetep aku wis ora kowe ya. Ya. Kita ya. Jadi tak tumbas nek endong dadi ya. Endong dadi lu pemakan bengi to, iso mesti buku-buku. Jam kali. Oh itu kaya mencek distrak. Aku dibisik ayamku ya Tim. aku tahu nih diceluk ayam. Ayam. Kamu paceluk ngono perkara njaluk bayaran ya. Janda balu Mas. Iya. Janda baru Mas. Oh. Terus No. Makin bener. Oh. terus no. Judulnya ki ya, beda baru ya. Ya. Iki yo. Neno. Jajakan mas, jajakan. Kaya kan lu paling gengsi. Yo. Kayak kensi. Nanti bayar kejajaran. Ya, sih. Saya dijajah mau. Pur. Ayo. Ya. Jajakan Mas. Ya. Ya. Jajakan. Oh, geraknya kurang keras no. Pemain dangdut Loh, iki kalih kula ben anu sing keras ben iki. Oh. Sing lanang koyo air keras kok. Ora kaya ngadu dhuwur. Iya. Jajakan. Dedekan. Dedekan hatiku
Dedekan dede. Apa, Pak? Dek. Lah jeneng kaki leh, ngono ki tak kira nyeluk iki kanca. Dedekan. Terus ya. Oh, mungkin. Jalanan Pokok janda baru ini mau pen seser mas. Seru. Iki Jadi film bisa mas. Ya. dedekan Lah nek asli gak koyo iki mau muni pek. Asli nek. Iki tembane anu tersakiti. Apa iki? Loro ati. Oh, alah berarti hepatitis. Pokoke pacis Bang. beda lagu beda basa. Ayo toh. Sik dijane ngomong-ngomongan lho. Iki saladan, Bos. Rono sithik wis alas wis kansane. Iki kerang iki seru. Lah kene sekoyo. Ayo gandengan sing ndi? Kok gandengan. Lo tak kali niki mawon sing kita rada ini. Sampeyan karo kae Bangkok. Ngono, aku tak sing rada Jawa nih, Jawa super lah. Kae Bangkok. Sini sayang. Ya, oke. Sama mama. Dadi lho bocah kuwi nek ngalem mesti Coba ki ya wis Pedot sarape. Bicara Ya ora toh, Pak. kalau sepeda motor mas kabelakare motor. sampean tak spesialkan mergo iki ning Saradan, aku duwe lagu sing sesuai karo Saradan. Napa itu? Coba Mas, coba minor. Nah, minor. Dah. Oke, malam. Apa wis ra kelingan yen kowe gandengan Kayak kita
iki lho lho. Pengen tae yo. Iki sing urung enek terusan. Jadi kalau Devi Paling lagu iki sembarang-barang hampir sama lho, Mas. Lagune aku yo padha. Omong podo. Ojo karo anu kae. Suargi masih dikepot lagune Jon Buares kae kan kaya yen tawang. Kelingan neno. Ya kapan ngono Padha ngono. Ojo mentai Mas Kritik. Iki lagu sanu. Iki dugdoke yen lagu iki saka Saradan tak gawane wit jati ngukul. Iya ya. Ini Mas. Apa wis kelingan nek biyen kowe gandengan kowe kandha tresnamu bakal kenanan wong loro linggo jeceran ning tengah alas Saradan banjur mulih wong loro orang bukan Banjur kok ya? banjur mulih wong loro bareng lamaran. Mari ra iki terusane. Neng tengah alas apa kowe wis ikhlas aku tresno kanthi waras ora edan sinar senan kodhok jati tresnaku tulus ning ati dawa kayu untuk sehidup semati. Yo, ganti aku Saran Mas. dadi tresno tak tukok ning andong jati Untuk jati. Kenapa kita terus ini Mas? kuwi minangka dadi bukti Ini apa Mas? lah Dia ben mesra. kotek-kotek ini ya untukku bayar Brengsek. Ya dok, jajal ya. Mbak apa sih tulisan dok? Tawati. Lewati. Bisa. Aidin, sini. Aidin. Nek aku ora tau kuat. ini lawati sih mbak jalur apik kamu kan mbak lawati pasti Ayo. Iki dadi wanita kurang apa aku iki gore tresno Gula mati jenenge. Musolen. Ya. jadi nemen to. Demen wong akeh mangkat bengi iki. Kaget tanggapan aku mah. Ayo terus ya Mas. Loro hati. Ya. Hey!
dadi majemuk nggih wonten sing ngematke nggih Pak Liran Bayang. Iya. Nggih wonten ingkang ngematke lelakon utawa gendhig-gendhig. Hmm. Nggih wonten sing seneng guyu mergo ndelok dagelane. Ning dalu niki panjenengan konsep dengan komposisi yang lengkap. Oke, guyonane enek, Nggih. tembangnya juga ora kene Siap, Mas. siap. Terus nggih. Nggih. Sare-sare. Tengah tengok Ade. ade.